Iya guys, ini aku mbak mau nyame. Apa? Aku udah ngomong aku di sini ini meh. Ya, ya guys, aku meh anu kok no. Mak, mak, mak sobo. Mak Bani Atun. Mak Bani Atun, mak. Leru. Mak Sunti tuh. Sunti. Mungkin ya. Kunjisan, kunjisan. Tahu TW kesal. Ya, kita ke sana. Gak gampang. Dek Nani, iya. Mak Sunti kan di sokte, kamu ini. Aja lali ya nen, eperan. Aku tuh kena pentol lele emas, dong pentol lele emas tuh. Neni, Neni. Yo guys, nggak ki wonge gak boleh guys. Ada lele emas. Kita di wonge ki request jalo bakso gini lele emas. Aja kuya kuyo. Bakso lele emas. Iya. Di delok. Karek iki tok. Ini delok. Lelas to. Wis, nang kene lho. Wong kok ben kaget tak terone omahe wong e yo. Wong e jere semangane dhuwur. Mak Sunti. Mak Sunti kok ora anak sapa adek mak nya. Iya, bengi rene kok. Sak rene iki bengi. Soteng iki lho, soteng. Lho aja, Pak. Nek rene mbak anake mbak Dewi rene mbak anake. Iya, Rene. Rene ya, Kak. Tapi aku utang lho, utang. Sampur ora? Yo, aku utang, Mak. Iya, iya, utang. Ora entuk, tak kukuti lek anu baksone. Yo, ya, wis utang dosa kowe. Tak kersa. Kanane dosa kowe. Yo, guys, iki karek pendayaan aku. Mak Sunti guys, wonge ternyata duwe bandulan ngene iki lho. Wonge mendadak ya. Iki ape tak ngawur. Ben seneng sing di omah to Bu ya. Tak gede. Iku anake nek gak tok lho. Pinuk. Ora ning kono, ning dhuwur kono. Gen pinuk guys ngene lho. Yo, dadi iki wonge mendadak mak e. Mak e mendadak. Menunggu wonge diceluk jeang. Dijaluk Saipul. Wah, ini petuk panen fan. Pacar. Ini gak payu kok, pacar. Ya, ini. Ya, ini. Ketenan dikit. Sik le. Ono iki ukurnya. Karena apa yang kedidi? Mau kenapa kok kaget iki? Maksudnya piye iki? Maksudnya piye iki kene ane dadi ganti-ganti? Yo. Kowe kok nek nyampluk kuwi lho le manuk kok malah ora le ora. Manuke tandek loro no. Ora le. Kanji ki engko. Irekno. Kuwi manuk larang kok iso. Larang e le kok iso. Larang le. Wes, ndang. Badulan. Apa-apa, tapi kan sudah berkeluarga. Walaupun cantik di belum berkeluarga ya susah. Rezekine kurang mantep. Iki tak kandhani, iki Mbah Jo. Mbokno rene lho. Nyong dawa nomake nyong. Iki gone bajo ya lampune kon gowo ya ambek emake Suramanya yang cantik Nur Halizah. Iya. Mati neh. Mati mabuk judi. Ya judi. Rene mlebu rene. Eh mlebu rene mlebu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya iki Pak tak kai. Iki pasti go dia. Tak kai Pak. Kayak apa le? Kayak bakso. Terima kasih Adik Suramanya saya dikasih bakso. Ya, bisa, enggak ngasih apa-apa. Ya, dikasih
semoga sukses selalu. Iya, amin. Sehat selalu sekeluarga, anak juga lampu mak lancar jaya. Amin. Ya, amin. Ya, mak muka-muka nek dadel ya. Amin ya rabbal alamin ya Allah. Amin. Terima kasih ya Allah. Duduk kono. Duduk kene ya Allah. Aku gak wani. Yo nyowo. Wong senengane baksone mapu. Yo. Nah dipangan, Mak. Wah, jelas iki. Dadi mapan, Mak. Mapan. Heben. Kawan kan. Iki lo kene krok mae nek sinting ngene iki yo. Yo nyowo, ana kendaraan mau manut kucing. Eh, aja dibuka ketok. Tak poko, rene, kowe ape njaluk es apa? Oh, eneke yo ngene iki. Heeh. Njaluk apa kowe? Es madeng apa es susu? Es ana banyu ana buke. Nyah, Mak. Kandhe apa ya kulkase ya wis ngono kuwi. Allahu akbar. Omah ya elek ya alhamdulillah bersyukur ndek omah dhewe nduk, Cak Ayu, Mas Pino, elek Ju. Iki wonge dodol ning TPA guys. Engko Mak, wonge engko dodol. Yo engko TPA. Heeh. Ra kan Ibu jarene gak roh, tapi sing roh sing Mbak Ani. Mbak Ani tek rapi. Kulo godhong telo. Kowe tak pikir ra rumangsa, dek sore dikeki gedang. Nek enak gelem tak kei separo. Mentah mateng kebu weteng. Mentah iki. Gedange separo jeng. Enggak mateng ya, kowe tak tahu aja. Eh, Mak iki apa bunyi to? Iki ges, mbo sore dienggo kulo godhong telo. Oh, mbo godhong telo. Yo. Iki dienggo kok dienggo gawe. Apa, Mak? Apa dienggo gawe apa? Mak, ayo mae bener ya. Cedak sawah tapi kuat. Ya, adem. Semua apa iki? Eh, lah pake ning ndi mang pake? Ayah, di sinilah ayah. Ya, ayah, rene ya. Enggak ada dia. Dia itu malu-malu kucing. Malu-malu kucing. Malu-malu kucing cerene. Malu-malu kucing. Mak, ora iso kaya apa-apa lho ya. Kowe kan nyidam pentol lele emat iki tak gawe karo pentol lele emat sing gedhi pisan. Iya ya Allah. Ya ngerti lah. Kaya pentolan anu ndok pitik. Kampung. Ndok pitik kampung jere ya. Aku ki mah pendere kucur tapi ra iso. Enak e Mak kucur. Ora iso. Ngene tapi dudohna kowe, aja salah kowe. Kok bismillahirrahmanirrahim. Jenenge apa, guys? Jenenge bakso. Pertolo. Yo. Pertolo. Bakso. Baksone wah super jenang, jenang. Dadi mobang kae, Mbak. Tak menikmati dulu yo makan. Kripik. Anakku neng ndi mang sayang? Tapi kita iki gula asli, Mak yo. Anak. Wis to siji-siji ngiki. Anak. Piye, Mak? Guys, makan bakso. Terima kasih Mas Pinokyo ya. Mak, anakmu sing wedok apa anakmu sing lanang? Itu yang sing mau ya. Cek lanang yo. Kok iso sih? Ontong ngene kabar. Lah sing anakku cilik iki langsung ndelok. Loh, kok edil? Wah, dolan nek kok kene jere masane dolanan. Ora melok kowe ya? Ora kok. Eh, Mak. Lah kok nang kene? Terus maknya bakal pentol sih, Mak sapa? Mak sumili ning ngarepem, ya maknya atik iso ning bumbungan cedak prik. Iya. Nek adem temen kuwi kon manggon kene, Mak. Kanggo anggon mau tuwane ning kene ulang-ulangan. Biasa rumah tangga nak awur sekeluarga mesti elek pikir kok. Iya. Ono melok mau tuwane. Dikei papan panggonan iso. Emang ora, lho. Lho, no. Pak ndak mangan, Pak. Iki lho, Pak, ditukokne lho, Pak. Iki lho loro. Satu edeng ya. Ya. Allahu akbar, anakku malu-malu kucing, guys. Ya Allah. Lho, Pino. Iki lho, Pak, kita. Monggo, Pak, madu. Pak ndak mangan. Eh. Eh, kok
Lambat toh. Delik. Neng di bae. Wah, banget. Mayu neng di, Mak? Kita tunduk, Mak. Mak. Iba ndek neng di. Duh, duh. Oh, sing itu. Wah. Kalau wae kok dambingi. Ya kudi ya. Kudi. Ayo. Ayo. Yo ngene iki omahku yo. Oh, alah yo sabar. Carane omahe yo. Lek iwak gedhi yo. Elek-elek nak ndomah dhewe ngono lho yo. Iya, Mak. Iya, entuk iwak gedhi, guys. Becik ketitik ala ketara, sing penting kene aja klambiku aja soting tak ambung ngono. Ini lho. Wajah bojo wis ora apa-apa. Omahe yo berantakan. Metu TV. Kita gara es dong. Enggak makan bakso. Moh enggak usah, Mak. Emang apa? Orang usah mak aku pendam mulai ayah pendam. Kau apa? Nanti apa? Yo es apa? Iki es apa ini? Iki es masako. Tak kena asra ya? Tak. Heh? Bingung dewe. Tapi iya aku ditamoni atau ditamoni kyo. Bingung tu macam kan kita penggemar belut. Penggemar belut. Jadi kondolan, saya kondolan malah bingung dewe ndek. Aku enak aku pernah aku batin ngene. Iki engko bingung sidorene apa ora. Aku pegawe kucur, ora bisa gawe kucur. Memang nek nyeluk Pak piye nek nyeluk piye Pak? Anu Sun, anak tamu Sun. Apa Pak? Ada pinok-pinok Pak, aku pete bakso aku. Sing se anu yoyo. Aku sama kayak yoyo. Insyaallah aku ora janji yo aku. Aku yo pengen lagi tuh kono bakso gampang saja jatuh. Ngomong dhewe aku ndek yo ngomong dhewe. Ora tau rezeki dari tukokno bakso to. Heh. Oh, alah kamarku yo ngono ku yo, guys. Wis biasa saja lah. Bang. Yang penting bisa tidur. Eh nyalono tak kayak Srilen cetak no. Srilen kok. Wes, arek iki. Ya ya. Ya apa-apa yo. Kok tak kayak ngono yo, Mom. Gak usah repot-repot, Mak. Ganyang angkat, Mak. Aku gemes kayak sapi, Mak. Aku sing urung sarapan e ora gemes saya kok. Kenapa? Ulo berkah dadi pangan. Kenapa? Aku kan ben ya. Bengko se banteng engko. Ya ben lemu. Mak es batu nem tak ati, Mak. Mak sana iki nang banyu putih kok marayani. Ya iya. Kalau kasalasan iki tak ben. Mak. Ayo mulai, ayo mulai. Ora balaku kowe, aku ora tak sekrat malam. Mak, wis ora usah, Mam. Iki lho tok-tok pira tok, ora kudu. Ora usah, Mak. Mak aku wis nduk kei es iki nek yo. Es batune gula banget. Gelem aku. Kowe gambar wong. Wes yo, guys, kimang nang kene dolan nang kene Mak Sunti. Oke, dadi aku wis terima kasih lho. Main Mak Sunti kene. Kapan-kapan tak dolan neh. Yo. Yo yo yo. Aku terima kasih yo, Mas. Sorobonyo dituku bakso ya. Tak dungano seger waras selalu. Bapak nak dodol apa iku jenenge lampu yo laris mari lancar jaja. Apa sing kabeh tuku ning gorem ya alhamdulillah sing dadakno gonku delok ae HP mabuk judi ape dadakno ning gorem. Wis. Terima kasih. Subscribe. Nah. Dilaga jangan lek kok ndak ya kita bocor lali sisat sebanyak. Amin. Sakit sampean kene sono kok nang bakso mak enek. Amin, terima kasih. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.